210 ini. Wae wonten papat nggih, 1, 2, 3, 4. Papat. Dipun ngendikane kali Ibnu Athaillah, ma ahbabta syai'an illa kunta lahu abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Ngendikane kali Ibnu Athaillah ngene, ma ahbabta, tidaklah engkau mencintai syai'an, yaitu sesuatu, illa kunta lahu abdan, kecuali engkau menjadi hamba apa yang engkau cintai tersebut. Jadi kalau panjenengan sami seneng dunya, jadi budaya dunya. Jadi rumus ya, ini rumus, ini kita rumus. Ini bukan kalimat inti atau bukan yang dimau oleh Ibnu Athaillah. Nanti yang dimau oleh Ibnu Athaillah itu di hikmah 214. 210 ini pemanasan. Pemanasan panjenengan sami dikenalnya. Mungkin dipahami. Ma ahbabta syai'an illa kunta lahu abdan. Tidaklah seseorang itu mencintai sesuatu illa kunta lahu abdan, maka orang tersebut menjadi budak dari apa yang dicintainya. Wa huwa la yuhibbu, dan Allah, wa huwa dan Allah la yuhibbu, tidak mencintai atau tidak menyukai an takuna li ghairi abdan, jika manusia itu mencintai selain Allah, atau jika manusia itu menjadi hamba selain hambanya Allah. Jadi kalau Bang Soli rumusnya ngeten, menungso niku lek mencintai sesuatu maka dia menjadi budak dari sesuatu tersebut, dan Allah tidak menyukai orang yang menjadi hamba selain berhamba kepada Allah. Berarti posisi ini tadi di papat di loro kopi kulon di ini kita jenengan sik dadi wong sing adoh karo Gusti Allah. Maka panjenengan kula sik seneng karo sakliyane Gusti Allah. Aku dingendikane kali Ibnu Athaillah. Jadi ati niku lek ora, jadi ati niku dipun ngendikane teng sarah, lek niki sarai. Dipun ngendikane wonten sarah Ibnu Athaillah, ati niku ora iso dibagi. Ati niku mboten saged dibagi. Kalau jihadnya, arahnya itu hanya mencintai Allah, maka dia pasti berhamba kepada Allah. Dan syaratnya hamba, syaratnya tiang bisa disebut hamba nih. Nah, ketika kula panjenengan sami seneng dunya, maka ora bakal iso disebut hambane Gusti Allah. Pun paham ini. Nah, syaratnya hamba niku setunggal. Wonten tafsir Al-Misbah dipun ngendikane, syaratnya hamba niku setunggal. Seluruh aktivitasnya, berarti obah musik menungso itu hanya sesuai dengan apa yang dimau oleh juragannya. Itu tunggal, itu syaratnya hamba. Lah wae dhewe iki perintah karo larangan Gusti Allah iki wis ditetepi kabeh, wis dijoyi kabeh apa utawa wis ning akeh ndi karo sing dilanggar. Karena sifat hamba itu segala aktivitasnya hanya mengikuti apa yang diperintahkan oleh penjoron. Ini nomor 1, sifatnya hamba. Si nomor 2, orang tahu nganggap, tidak pernah menganggap apapun itu menjadi hak miliknya. Jadi barang itu, pokoknya Imam Ghazali ngendikane batasannya mati. Pokoknya perkara apa wae sing urusane kanggo sadurunge mati, maka niku jenenge apa? Dunya. Niku jenenge dunya. Lah, sekabehane dunya niki niki kula panjenengan sami tidak memiliki hak milik sama sekali. Lek awake dhewe sik ngrumangsani duweni karo barang utawa perkara tersebut, maka awake urung sejatine hamba. Lah gelare Kanjeng Nabi nggih hamba, budak. Subhanalladzi asra bi 'abdihi, budak. Jadi statusnya Kanjeng Nabi mohon budak. Karena pangkat tertinggi manusia itu nggih napa? Budak. Budak itu sinten? Jadi pangkat tertinggi manusia itu. Syaratnya hamba sing nomor 2, dia mesti wong itu mesti loman. Karena dia tidak pernah merasa apa yang dimilikinya itu menjadi milik. Ini perkara ini. Sing nomor 3, tidak pernah memastikan usahanya kecuali atas izin hambanya, atas izin bendoron. Jadi misal bari kingko neng duyung,
diundang selamatan lah, diundang selamatan yang dunia. Maka tidak pernah memastikan kecuali hanya insya Allah. Mereka itu statusnya hamba, diizini Buddha, orang diizini orang Buddha. Itu syarat hamba itu 3. Dan ini papat mau. Jadi adil seneng gini, iya caranya iso jadi hamba. Maka dipun ngendikane kalih Allah wonten hadis qudsi. Wahai dunia, jadi sing didhawuhi Gusti Allah niku dunya sak isine pokoke sing sadurunge mati. Wahai dunia, jadilah engkau hamba bagi hamba yang menghamba kepadaku. Jadi kalau panjenengan sami pun fokus kalian Gusti Allah, maka dunia niki didhawuhi kalih Gusti Allah takluk merangkang sedepo sowan dumateng awake dhewe. Dadi bondo nek sing mau ngono. Niki sing dipun ngendikaken wonten Quran sing wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Pokoke saben wong niku takwa maka bakal diuculi masalahe lan bakal diparingi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Min haitsu la yahtasib. Niki hadis kucine Allah, niki janjine Allah. Hei dunya, jadilah hamba kepada hamba yang berhamba kepadaku. Ngendikane Allah wonten hadis qudsi. Lah kula panjenengan sami mboten mangke kula sering matur dumateng panjenengan. Lek wong syariat kados awake dhewe niki kerjane kali Allah niku sitok-sitok, niki salat, niki sitok-sitok. Tapi lek para wali niku mboten diklik mriki-mrikine semelok kabeh. Dadi ora mikir donya, donyane teko dhewe. Maka para wali yang ndonga nggih ngoten, ya Allah jadikan saya seperti bukut dalam mengais rezekimu. Bukut niku anake gagak. Kalau sering matur dumateng panjenengan ten majelis-majelis. Bukut niku setelah diteliti. Anak gagak niku metu niku warnane putih, boten ireng. Gagak niku ora pati percaya, mosok iki anak. Wong aku jeneng kok anakku putih. Akhire bukut niki anak gagak niki ditinggal kalih mboke diawasi padha-padha. Dan ternyata bukut niki duweni aroma, duweni bau sing mboten enak. Sehingga serangga-serangga niki dugi setunggal-setunggal ten bukut niki. Lah bukut karek mani. Dan ini sing dingendikane kalih ulama salaf, jadikan saya dalam mengais rezekimu seperti napa? Lagi ya angel. Mergo otak kula panjenengan wis kadung dicuci, saya kerja untal apa. Ya, padahal ketika orang itu menjadi hamba dari Allah, maka Allah suruh dunia ini untuk berhamba kepadanya. Takluk, maksudnya takluk dumateng awake dhewe. Bondo iki sing ora awake dhewe. Niki makom hamba, temriki. Temriki utawa mungkin sakit temriki. Pokoke mungkin usul itu ngijo niki, usul. Katakan ade temriki, sik seneng donya, terus piye carane ade dadi hamba. Oh niki, iki. Mboten kula jelasne kok soalnya petang hikmah niki. Dadi ade sik awam, sik seneng donya, sik seneng perkara-perkara sing isine donya iki pokoke sadurunge mati sing disenengi karo awake dhewe. Dan iki didhawuhi kalih Ibnu Athaillah. Gusti Allah ora bakal seneng karo kowe. Lek kowe hatimu sing mendua. Hatimu sing sak liyane kanggo Gusti Allah. Makanya seneng karo bojo, seneng karo wong tuwa ya mergo seneng karo Gusti Allah. Apa ora oleh seneng karo liyane? Oleh, ning senenge kudu dasar Gusti Allah. Ini sing dipun ngendikane. Iku mboten kula jelasne gampangane ngeten mawon. Seberapa fokus, katakan di angka 100, katakan di angka 100. Ketaatan kula panjenengan dan Allah niku pinten? Swidak 70. Nggih sak monten ugi niku donya sing nyedak dumateng awake dhewe. Ade fokus ten Gusti Allah 20 ya samono kuwi jatah donyane. Iki percaya kuwi ora percaya kuwi. Cuma masalahnya di sini ada konsep berkah. Ketokane akeh tapi ora berkah. Siti tapi berkah. Ini yang tidak atau di luar nalar pemahaman manusia. Ora pati salat tapi donyane akeh. Cina-cina niku wong kafir-kafir itu donyane kakak. Tapi masalahnya berkah napa mboten? Iki sing bedane kalih tiang-tiang yang berhamba kepada Allah kan mriki niki. Dadi ora kena terus diukur kalih kacamata matematika kuantitatif jumlah angka. Terus duit niku lek akeh, nah niki mboten. Dadi ora takwa wong duwite akeh. Lah Gusti Allah seneng nggih nyoba ngoten iki. Sing ora taat ya malah akeh, bondone sing taat ora pati duit-duit. Duit jamaah ngene terus regep-regep ban mujadah sik ditambahi santunan, sik ditambahi ngaji ini ya ora ono sing su.
Delak surat kamelok ngaji bener tombokan nomor ya oleh. Yes, Gusti Allah senang jajal ngoten. Ning masalahnya ada di berkah niki. Panjenengan tenteni kula pun sholat, kula pun mujahadah, kula pun istighosah, kula pun manakiban, kula pun sholawat. Tapi ekonomi kula ngenten-ngenten iki mau. Ya ada konsep berkah di situ sing awake dhewe tidak bisa melihat dengan kasat mata. Niki masalahnya teng mriki niki. Panjenengan kantun yakin napa mboten ngoten mawon. Niki sing dingendikane teng mriki niki. Didhawuhi kali Ibnu Athaillah supaya mahabbah dumateng Allah. Ini bab mahabbah. Supados mahabbah dumateng Allah, hanya mencintai Allah, hanya berhamba kepada Allah. Tadi pun mriki. Munggah jadi ada posisinya mriki dituturi Ibnu Athaillah saniki munggah ten makom napa hamba. Paham ya? Hanya mencintai Allah. Terus dilek ning kali Ibnu Athaillah, kowe ora saged den rumangsa, terus kowe dikongkon ibadah mriki dadi hamba fokus dumateng Allah, dipun ngendikane kali Ibnu Athaillah, la tanfahu ta'atuka wa la tadurruhu maksiyatuka wa inna ma amaraka bihadihi wa nahaka an hadihi lima ya'udu alaika. Dipun ngendikane kali Gusti Allah, kan mriki ora pati taat. Dadi wong sing biasa, wong sing seneng donya, wong sing seneng perkara-perkara sadurunge mati. Didhawuhi kali Ibnu Athaillah mlebet ten makom hamba niki. Ketika di makom hamba niki kula panjenengan sami fokus ngibadah dumateng Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fokus kerjane ya diniati ibadah, terus nyapo wae diniati ibadah dinyelmo. Dadi hamba yang taat. Ora ana kemaksiatan, ora ana keharaman ten mriki. Ten mriki niki nggih, dadi papat ini tangan kula niki tisu kula niki. Sakniki adus ten mriki. Lah wong sing ten makom mriki niki delene kalih Gusti Allah, la tanfa'uhu ta'atuka. Ketaatanmu tidak bermanfaat untuk Allah. Wala tadurruhu maksiyatuka. Dan kemaksiatanmu tidak membahayakan Allah. Paham ya? Jadi awake dhewe bar ning kene terus munggah makom hamba taat dumateng Allah, niki ade delene kalih Ibnu Athaillah, aja kegeeran. Angko lek kowe wis taat terus dadi sugih, urung karuan. Mergo taatmu iki, maksiatmu iki ya kanggo awakmu dhewe. Lek maksiat ya kowe tandane adoh karo Gusti Allah. Lek kowe taat ya kebaikan dari ketaatanmu itu kembali untuk manusia itu sendiri. Jadi ora idlal, ten mriki wong wis mboten idlal. Ten mriki wong wis ora idlal. Idlal niku ya Allah, kula pun tahajud kula nyuwun hajat kula disembahkan iki kados sing sering kula aturaken dumateng panjenengan. Wirid kanggo hajat, donga kanggo hajat dhewe. Iki sedaya yang sering saya bahas kalian panjenengan. Kita masih negosiasi dengan Allah. Ya Allah, kalaupun sedekah wan kini panjenengan lipat gandakan bondo kula. Kita masih bernegosiasi. Lah negosiasi niku jenenge idlal. Masih merasa punya hak terhadap ibadah kita niku namanya apa? Idlal. Niku digendikane kali Kanjeng Nabi, sing sapa wong duweni sifat idlal, maka pahala ibadah tidak pernah lebih tinggi dari kepalanya. Jadi orang munggah blas, boten munggah nang langit, boten ditampi kali Gusti Allah. Nggih pun ibadah napa mawon nggih namung pados ridhone Gusti Allah. Ya sing duwe amalan-amalan kuwi mulai dipahami. Ora ana urusan. Taatmu iki mung apik kanggo awakmu dhewe dan tidak pernah membahayakan Allah. Gusti Allah luwih sugih timbangane wong sing beramal. Makanya Gusti Allah memiliki sifat ghaniyun. Jadi Gusti Allah ora tahu mengambil keuntungan sedikit pun dari ibadah panjenengan, termasuk ibadah kula napa. Jadi ketika Gusti Allah ngendikane jaga salatmu, perbanyak sedekahmu, fadilah salat niku diridhoni Gusti Allah, dikabuli dungane, macam-macam niku aja sampai nginggokne panjenengan sami termasuk kula niki nginggokne bahwasanya kita sudah beramal itu maka kita memiliki hak di hadapan Allah. Nah niki sing angel ngilangi niki angel. Lah boleh ngeluh nggih ngoten. Ya Allah wis sregep ngibadah kados ngeten kok ekonomi sik kados ngeten mawon. Dikatakan di sini tidak ada guna faedahmu, manfaat sedikit pun dari ibadahmu itu sing kembali kemanfaatannya itu kembali kepada Allah. Maka wonten hadis qudsi dipun ngendikane kali Allah, kok mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat nanti
menungso niku kabeh kados Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ora nambahi kemuliaan Gusti Allah ngono sih. Sing wong mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat menungsane kaya Fir'aun kabeh ya ora membahayakan untuk Allah. Jadi niki kudu ngerti. Jadi jenengan taat ya ora kanggo Gusti Allah, jenengan taat ya kanggo awakmu dhewe. Logikanya sederhana. Kok logikanya sederhana? Bocah niku diomongi karo kepala sekolah. Aturan sekolah mengatakan lebih dari 7 kali tidak masuk sekolah, maka kamu tidak naik kelas atau dikeluarkan malah. Lebih dari 7 kali kamu tidak masuk kelas, maka kamu tidak masuk sekolah, maka kamu dikeluarkan. Kemudian orang itu atau anak itu tidak masuk sekolah sampai 8 kali. Terus bocah kuwi mau ditokne teko sekolah. Sing ngetokne kepala sekolah apa bocah dhewe? Hakikat bocah dhewe. Jong iki mriki. Jadi ketika kula panjenengan sami niku taat, kembali ketaatannya untuk awak iki. Itu mriki. Sakwise taat aja sampai digodha setan. Sing wujud iku duweni sifat idlal. Idlal itu merasa memiliki hak terhadap ibadahmu. Ini penting. Jadi ibadah wakil ternyata sing duweni idlal. Idlal itu macam-macam. Minimal tiang-tiang tasawuf. Kalau caos besok. Jenengan ibadah pengen surga lan wedi neraka niku dingendikane kaya tiang-tiang sufi. Ahli tasawuf niku ikhlas sing ngisor. Ya kang wong syariat niku sing klebu ikhlas. Dadi kula panjenengan mujadah ngeten iki ben oleh surgane Allah, ben ora nyemplung nerakane Allah niki lek wong syariat oleh. Niki tesih dingendikane ikhlas. Tapi lek kang tiyang sufi, tiyang tasawuf, wong sing ibadah pengen surga lan wedi neraka itu dikatakan ikhlas yang paling rendah. Karena ibadahnya tasih kangge makhluk. Sing wujude surga kali lah niki kita mriki niki digula wentah kula panjenengan sami ojo sampai duweni idlal. Sedekah kok ora tambah-tambah bondoku. Wis salat wengi pirang-pirang tahun kok sik pancet wae ekonomiku. Wis salat wengi 10 tahun kok sik pancet masalahku ora nang dicuri Gusti Allah. Iki mboten kagungan hak jenengan ten mriki kalian Allah. Dong nggih, loro. Sak samene kali niki. Kula panjenengan sami bakal diunggahne kali Gusti Allah. Niki pun hadiah nih. Kalau batasi mik nih. Ini pun hadiah. Niki sik wonten ikhtiare manungsa senajan secara tasawuf nggih wonten ikhtiare manungsa. Cuma kalau panjenengan sami diomongi karo Ibnu Athaillah, lek urung taat, kowe saiki taat. Lek wis taat, kowe aja sampe duweni idlal. Paham nggih? Niki manungsa sik duweni ikhtiar untuk bisa taat. Tapi lek sing loro niki pun hadiah niki mungkin. Niki kula jelaskan ten niki. Sing loro niki sik jenengan sik seneng donya, jenengan sik urung pati ngibadah, urung fokus kalian Allah. Atine sik bercabang, ya sik donya sik akhirat. Didhawuhi kali Ibnu Athaillah, jeneng sing ten lepek niki kudu fokus nresnani Gusti Allah, taat marang Gusti Allah. Ora ana urusane kowe taat karo Gusti Allah, ekonomimu apik, masalahmu rampung, loromu mari, mboten wonten urusane. Kowe taat mawon. Ben dikandani kados ngeten kali Ibnu Athaillah ben ade ora nduweni sifat idlal. Dong nggih. Pun. Saat sampun niki dipun paringi hadiah kali Gusti Allah, mlebet ten nggen kopi niki. Niki makom terendah manusia, kudu ten mriki. Makom terendah manusia ten mriki, ora ten mriki. Dan ini hadiah dari Allah. Wajibnya kita hanya sampai sini. Sing iso ngunggah mriki niku namung Allah Taala. Jadi lek dhewe niku sik bagi ya donya ya akhirat, ya donya ya akhirat. Akhirat ya dicangking, donyane ya digawa niku istilah-istilah sing kira pas kangge tiyang-tiyang tasawuf. Jadi kerja ya diniati ibadah, minimal kowe kerja ora maksiat. Wis kabeh iki ibadah, nguripi keluarga ya bukti tresnamu karo Gusti Allah wis diamanati anake wong ya makhluk Gusti Allah. Makane ten surat Ar-Rum niku wa min ayatihi bojomu kuwi bagian teko ayat-ayate Gusti Allah. Kabeh diniati mung kanggo Gusti Allah. Maka panjenengan menika terus mlebet makom niki. Lah niki batas akhir manusia. Batas akhir manusia sampai lepek niki kita. Lek kula panjenengan bejo kemayangan mengone Allahumma bejo ngalor ngidul bejo niku. Lek wonten mriki diunggah nek kalih Gusti Allah ten makom niki. Makom tiang-tiang ingkang parek kalian Gusti Allah. Ini sing bolak-balik kula aturi dumateng panjenengan
ini nanti yang menjadi panitia kiamat, bukan peserta kiamat. Ini wis wali papan bawah. Nah, ini makom standar minimal manusia itu di sini. Niki dereng jaron. Lek wonten mriki sudah berhamba kepada Allah. Lah niki kadang-kadang ngene wae, lek ora bener-bener hati ngibadahi kula panjenengan sami sing duwe sifat apa? Ikhlas. Tekan mriki pun mboten wonten. Ten mriki niku penyakit ati wis rene. Riya ngibadahmu kanggo wong liya, ngibadahmu dinggo macung lurah, macung bupati pun mboten. Penyakit ati teng kopi niku wis ilang. Maka warnane ireng deres. Paham ya? Bisa gambar ini masuk apa? Ten mriki niki sing dipun ngendikan kalih Ibnu Athaillah wonten hikmah 212. 213. Aduh. Usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi wa illa fajalla rabbuna ayat tasila bihi syai'un au yattasila huwa syai'. Sampai 214 sing asal kitab. Kurubuka minhu antakuna musyahidan likur bihi wa illa famin aina anta wujuhudun kurbihi. Kalau ketah maos balik yang ngukur ngaji kitab. Lawang suli pun saat ini pun manggen ten makom parek kalian Gusti Allah. Makom cedak kalian Gusti Allah. Wonten makom cedak kalian Gusti Allah niki wong wis resik atine, wis wali dadi wali anyaran, makomnya ini makom fana. Makomnya sudah makom fana, bukan makom bakok lagi. Makom bakok di sini makom fana. Wis ndelok apa Gusti Allah. Niki sing dingendikane cedak utawa parek kalian Gusti Allah. Dong ini nggih. Sing ngene. 213 214 niki dingendikane wusuluka, usul. Nggih, dadi nek wali kan biasanya istilahnya apa? Usul kate niki. Ini bahas niki kalau lewati sedikit untuk pembahasannya tentang iki ben iki ketanda. Lek ketanda niki mesti ketanda. Usul niku bukan makna yang sebenarnya. Mergo Gusti Allah ora kena diwujudne. Ahlussunnah wal Jamaah niku Gusti Allah kagungan tangan, Gusti Allah kagungan wajah, niku bukan makna yang sebenarnya. Usul itu dalam bahasa ini awal dhewe ben gampang dipahami. Usul niku maknane tekan. Utawa bahasa Indonesia ini sampai. Paham? Ini loro ini hadiah kabeh. Kalau jelas nih. Pertanyaan pertama, bentang paham. Cedak karo sampai niku derajatnya dhuwur pundi? Sampai. Mergo sampai mesti dekat, lek dekat belum tentu. Niki makomé para min auliya illah. Wusul sampai dumateng. Lah standar manusia itu sampai sini, dekat dengan Allah. Resep dugi mriki ben iso munggah mriki. Resep. Setunggal ndelok kedadian napa mawon. Niki nggih angel. Bayangkan ngilmune sementing paham. Ningali kedadosan napa mawon niku sing ketok namung Allah. Lek urung medun ten mriki. Niki wis apik. Wong salih ten mriki. Tapi lek nek masalah, sik ketok masalah durung ketinggal Allah. Nah, ini wis ketok Allah tak ten mriki. Iki makome fana. Pun kalau tahu gambar ini, gambar gunung ini makom fana. Niki ten mriki niki napa kemawon sing panjenengan tingali sing ketok namung Allah. Makom fana. Bukan dalam artian dekat berarti jarak boten. Sing dimaksud dekat ya tadi kalau jelasnya sekedhik ini. Ini kata balen jelas ini. Cedak sing dimaksud cedak niku ora kok terus jarak sak meter iki cedak sakmene ado mboten. Sing dimaksud cedak dalam bahasa tasawuf niku muraqabah. Muraqabah niku rumangsa senantiasa uripe dhewe niku diawasi kali Gusti. Niku jenenge cedak. Dadi jadi maknane cedak niku bimakna apa? Jarak.
Nah, tiang-tiang ten mriki niki pun fana makom. Ningali napa mawon sing ketok mung Gusti Allah. Tiange taat, soli, tapi eneng masalah sing ketok masalah itu dudu Gusti Allah. Maka tiang iku makome ten iki. Balik ten lepek niki. Kan 4 kilo 3 4. Balik ten mriki. Makanya tambah kusuk, tambah goblok. Mergo napa? Mergo ndelok donya niku disetandarne karo urusane dhewe. Kalau sering nyontone eneng santri ora tau utang. Delok santri sing kulino utang lek mondok niku nggih duwi lho. Padahal utang niku wis biasa kan kalangane santri. Gara-gara utang akhire iso manage duit, gara-gara utang dhek iso memanage emosional cohesionnya, dia harus berhubungan dengan orang dan sebagainya. Jadi lek wong solih, makanya pas sering matur wong kusuk itu tambah kusuk tambah goblok itu napa? Karena dia mengukur dunia ini sesuai dengan kapasitas dirinya. Lumrahe wong niku sedekah. Tiyang niku gak gelem sedekah, maka musuh wong kusuk niku mesti dilokne elek. Padahal tiyang niku mboten sedekah mergo dipun ngelmoni. Walil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin. Tapi wong apa santunan kok gak gelem nyantun, gak gelem melok urunan, itu mesti wong sakmene mbane ngepal, wong sing gak gelem melok santunan iki dianggap napa? Iki makane sing dimaksud tambah kusuk tambah. Karena standar ukurannya diukurnya BDI. Pas sholat kok ra wiridan. Wiridan bagaimanapun perkara sunnah. Jadi enek wong sing ra wiridan kudune dhewe matur suwun secara konstruksi ilmu. Kalau baleni bener dadi swara sing aliran sesat ten jaba mriku. Enek wong bar salat niku ora melok wiridan utawa ora melok zikir. Niku kanggene wong kusuk ora melok zikir niki mesti elek. Lek wong ngerti konstruksi ilmu, bagaimanapun wong sing gak melok zikir bar salat niki, dia tetap dalam posisi menyelamatkan konstruksi ilmu. Maksudnya pripun, Gus? Tiyang niki ora melok zikir bar salat duduh. Nek zikir bar salat niku duduh perkara wae. Lah sing ngalih iki kudu ngilmoni, ora kaya seplo terus ngalih mergo asal-asal mergo donga imam dawa mboten. Ngalih niki mergo dienggo duduhne lek salat zikir bar salat niku hukume. Maka cirine wong alim niku mesti pengecualian. Dadi lek wong sak menten jamaah nih. Wong sak menten kakai jamaah iki lek kowe ora usah. Ben para kiai-kiai kuwi lek kowe ora usah. Wong sak menten biyan iki lho apa strungan dan mlebu masjid salat qobliyah utawa salat tahiyatul masjid munggahe salat qobliyah salat itu apa? Salat maghrib katakan. Mlebu terus qobliyah masjid apa? Tahiyatul masjid terus qobliyah isya katakan. Qobliyah maghrib. Qobliyah apa? Apa sakmene. Maka sekelas orang alim dia tidak boleh, orang tidak boleh, maka dia harus menyelamatkan konstruksi ilmu. Wong alim itu mau orang kudu tahiyatul masjid terus qobliyah. Dia menyelamatkan konstruksi ilmu bahwasanya yang dilakukan orang-orang ini sunnah. Lek kabeh salat qobliyah tahiyatul masjid dan ini akan menjadi tradisi, maka kedepannya nanti tahiyatul masjid sampai qobliyah isya niku dianggap dari salat sing wajib. Nah, pemahaman-pemahaman seperti ini yang membuat panjenengan nanti sakit duduk di makom fana sing ketok mung Gusti Allah. Jadi ketika ana wong sing gak melok dikiran bar salat, ya wis iki karepe Gusti Allah dienggo ndudone, lek dikiran bar salat niku hukume dong iki nggih. Pelit nggih ngoten. Ten pelajaran tasawuf niku mboten wonten pelajaran pelit, mboten wonten. Sing wonten pelajaran tomak. Tomak itu menggantungkan kepada orang lain itu jenenge tomak. Lek awake dhewe tomak niku napa? Serakah. Ngoten nggih? Pak jelas iki. Kalau bahasa tasawuf tomak niku napa? Menggantungkan dirinya, nasibnya, hidupnya kepada orang lain. Bergantung kepada orang lain itu jenenge tomak. Atau bergantung kepada makhluk itu jenenge tomak. Lek tomak dalam bahasa Indonesia maknane serakah. Bodong nggih. Nah, ten kitab tasawuf niku mboten wonten bab pelit, mboten wonten bab cekil, mboten wonten. Mergo napa? Cekil itu lahir karena sifat tomak. Ngoten. Nggih, ngateni.
Kula niki kalian Mbah Mudin kula man kali kula. Apa ketemu kula sukane rokok, apa ketemu kula dicekel dhuwit 100.000. Maka kula yakin ngomong Mbah Mudin niku loman. Lah niki apa ketemu Mbah Mudin kopi ora tau dibayarin, rokok ya ora tau dikei. Maka tiyang iki mesti ngecap Mbah Mudin apa? Lah karena dia punya tomak kepentingan kepada makhluk. Paham? Coba begini. Maka lek ukurane cetil niku Mbah Mudin ora tau ngekeki Mas Yanto, ukurane cetil. Maka berapa banyak orang yang cetil di negeri ini mereka ora tau ngekeki kowe. Dah, begini dah ya. Makanya orang eneng bab cetil dan tasawuf niku mboten wonten, sing wonten apa? Tauhid. Supaya dia orang menggantungkan kepada orang lain. Ora dikai Mbah Mudin yo wis, ora kudu dimaknani Mbah Mudin. Sapa ngerti Mbah Mudin ngilmoni terkait infak, sedekah, zakat. Infaknya diselamat nih, sedekahnya secara prioritas, zakatnya diselamatkan 2,5%. Kalau zakat pertanian 10%, 5% kalau air hujan. Ini tinggal ngilmoni kabeh. Maka ketika dengan orang Mbah Mudin yang ngilmoni, oh masih ada mampu, ora perlu dibayari kopi. Nah, orang-orang yang seperti itu duduk di makom fana, sing ketok namung Gusti. Sapa ngerti dhek ngono karo aku iki ngilmoni. Ya bener berarti. Jadi ora ono ati elek ten iki wis mboten wonten. Kang nggih niki. Niki makom parek cedhak kalian Allah. Sing nomor kali lek pengen parek kalian Allah sampai saged usul sak sampune apa-apa kedadian sing delok namung Allah taala. Sing nomor kali terbiasa orang tersebut, orang yang duduk di makom parek kalian Allah ini kulino mengambil hikmah dari apapun. Jadi ketika kejadian dengan kantem masalah, dengan akeh utang, keluarga wonten sing sakit, niki sing didelok ngeten hikmahe apa? Hikmahe. Jadi sing ditenteni niku hikmahe Allah. Duduk kejadiannya karena nomor satu dia sudah melihat apapun yang dilihat adalah Allah. Jadi setiap merenung dia mesti apa karepe Allah pendadekne aku kaya ngene. Jadi dia orang delok masalah tapi sing delok apa maunya Allah. Makanya kan kitab Nasha'ul Ibad itu dipun ngendikake. Kan kitab Nasha'ul Ibad kan hikam dipun ngendikake. Wong sing ditresnani kalian, wong-wong sing parek kalian Allah, wong-wong sing ditresnani kalian Gusti Allah. Ten hikam bab-bab awal dipun ngendikake. Ketika dia bangun tidur di pagi hari, maka yang ada di pikirannya adalah apa yang Allah akan lakukan kepada saya, bukan apa yang akan saya lakukan. Maka sing ketok pun Allah. Kalau kemudian Allah menaruh sesuatu kepada kita, apa hikmah di balik ini semua? Ditafakuri ngoten terus. Apa? Nyapa kok aku didadekne ngene, nyapa kok aku didadekne ngene. Iki hikmah. Nah, syarat orang sing parek kalian Allah saged usul niki ten mriki niki. Syaratnya kali niki. Tinggal dikane wonten Sarai Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Nah, niki hadiah saged mlebet makom parek kalian Allah nggih hadiah itu dari Allah. Supados saged usul dumateng Allah nggih parek dumateng Allah. Jadi dimulai kau parek sik lagi saged usul. Tapi wonten tiyang dugi mriki langsung usul niki nggih saged dinggo ndudoni sifat kuwasane Gusti Allah. Sayyidina Umar bin Khattab, Fudail bin Iyad, Ibrahim bin Adham. Niki tiang-tiang sing dari makom sini langsung meloncat ke makom yang nomor 4. Langsung usul dumateng Allah. Nggih, Sayyidina Umar namung krungu napa? Oh, ha, bagus ta. Panjenengan mendina maca Yasin ya tetep ora dadene wong ya Islam. Panjenengan Sayyidina Umar mung krungu napa? Langsung usul ten nomor sekawan. Dan gini. Niku dugi sing batiniahe. Sing dohire mboten wonten mriki, ya ten niki mboten, ini spesialnya Allah dari makom yang paling rendah sampai langsung ke sini. Niki pengecualiannya Allah, baik makom yang nomor 3 maupun nomor 2 ini supaya bisa usul dumateng Allah sing pertama tetep atine kelawan zikir.
oke dikir. Dikir sing dimaksud dikir lisan, dikir perbuatan, dikir hati. Gini wow, eling terus karo Gusti Allah. Terus yang nomor kali syaratnya niki jenengan konten niki taat, muga-muga dunggane niki terus terakhir niki. Dan dua makom ini bisa sampai menerima hadiah usul dumateng Allah senama loro nawa istiqomah dalam kesunahan-kesunahan. Kudu duweni wirid penting. Malah wirid fahuwa kirid sing ora duwe wirid niku padha karo kata. Kudu duwe wirid. Pun diringkesi tiang kali niki ataupun ini niki lek niku sing usaha, sing niki mboten damel usaha. Di rumah ini kesimpulan terakhir. Baik makom 2 ini ataupun makom yang pertama ini, ketiga-tiganya bisa wusul dumateng Allah Ta'ala. Ini hak prioritasnya Allah Ta'ala. Orang-orang campur tangani dan ini. Jadi kula panjenengan sami mriki ikhtiar ten mriki. Pun mandek dugi mriki. Saged ten mriki niku hadiah. Ten mriki lek pengen ngunggah ten mriki ini wae cara. Nah, inilah makom-makom yang saya sebutkan seringkali dumateng panjenengan sampai dumateng makom usul para wali-wali nipun Allah. Lah ada beberapa orang yang di sini langsung meloncat ke sini. Ada yang di sini meloncat ke sini. Lek punten mriki niki mesti wis parek kalian Gusti Allah karena logikanya dekat dengan sampai. Kalau yang sampai mesti dekat, kalau dekat belum tentu sampai. Ya, jadi mriki meloncat ke sini hadiahnya Allah. Tidak ada ikhtiarnya manusia sama sekali. Nggih. Jadi niki dipun jelasne kalian Allah. Piye carane kula panjenengan sami saged manggen wonten makom-makom standar minimalnya makom sing diridhoni Allah niku makom cedhak karo Gusti Allah. Kalau dalam bahasa tasawuf niki namine salikin, niki namine arifin. Niki namine awamul muslimin, iki wong awam. Kula panjenengan sami niku wong awam. Iso munggah dadi salikin niki atas hadiahnya Allah. Dan kapan munggahe? Bolak-balik dipun ngendikane Mbah Yasuti nggih ngendikane niki hadiah. Mbok niku sak menit sadurunge seto, mbok niku pas mulai nazak, mulai sakniki jenengan pun diunggah ten makom niki namung sedaya hak prerogatif Allah. Dan ngene nggih, dadi wajib dhewe mung mancet dugi mriki. Dugi awam sakniki dadi taat. Terus mulai belajar, sak samune taat mulai belajar. Setiap kejadian itu miliknya Allah. Setiap kejadian yang kelihatan hanya Allah. Setiap kejadian yang dilihat adalah hikmahnya Allah. Wabah ini belajar tentu. Mengapa pun mulai belajar, dua ini kemauan untuk seperti itu, Allah naikkan kelompok yang sana dan begini. Ini sing jalur lumrah. Jalur lumrah nggih ngaten iki. Dasar ditampa Allah mungkin 2 makom ini. Nah, tetapi menjadi catatan untuk panjenengan sami, 2 makom ini semuanya hak prerogatifnya Allah. Ada beberapa orang dari makom sini langsung pirang-pirang. Mulai Sayyidina Umar ini, terus zamannya Salafus Sholih wonten Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad itu mungkin ini murid seorang Imam Asy-Syafi'i, alim yang ada sangat padahal biyen tukang ngerampok tentang Jawa wonten gambaran Sunan Kalijaga. Dandal Lokajoyo niku dugi mriki langsung. Nggih, paham nggih? Ini atas keterangan manfaat, ini bab usul, bab dadi wali, mau jelas ini detail-detail karena ini adalah hadiah makom-makom pemberian dari Allah. Wajib ASDW dan mriki sik seneng donya, sik seneng liyane Gusti Allah, diharapkan mlebet makom niki mung fokus taat kalian Allah. Dadi pun ngaji ngene iki sesuk udan barang ya teko napa prei, Pak? Oh. Hah? Bare saya. Wong kok kucing. Sing penting istiqomah ini lho. Oh syaratnya mlebet makom-makom kalih niki istiqomah ngoten. Istiqomah. Terserah sapa kodok, istiqomah ora iso dikodok. Mane wirid itu men saged dikodok. Nggih. Bar salat maca selawat ping 7. Bar zuhur lopo. Terus mbok ganti asar 14. Berarti maghrib nggih tetep pinten?
14 mereka mau wirid asar wis 14. Dadi wirid kon saged dikoto. Namanya pengajian ngeten iki, Kemis ra teko Jumat mbok kon baleni, bayar aku piro kowe? Baleni Gus Gus. Wirid kula ilang. Nggih. Dadi kon saged dikoto, wirid kon saged dikoto, ilang nggih ilang. Makane dingendikane kali Ibnu Athaillah jahlun, bodone banget wong sing gawe dolanan apa? Wirid. Ya mumpun wis wani, mangane rasa akeh-akeh. Pas salat selawat ping 7 pun. So tambah kuwe tunggane dadi 11 dadi 15 sing ganjil-ganjil mengko senengane Gusti Allah iki sing ganjil. Nggih ngoten mawon. Niku mungkin sing saged nderekne kula panjenengan sami terima komparet kaliyan Gusti Allah terus usul. Yes. Usul iki dugi lek niki cedak. Nah, dugi atau sampai itu lebih tinggi derajatnya daripada ya mungkin kita dikatakan semanfaat jadi kalau bisa ngamalin utawa ora niku balik ten awake dhewe sementing wirid iki dijogo niki ten syarah iki dipun ngendikane sing iso mempercepat langkah-langkahmu itu adalah wirid. Kesel cuma ngoceh aja dengan kali umane kare omanamin kali pun cekap sajam apa ya cinta kira oh suapik sampai keh mutah itu moga dipun barkai nanti pun dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sing badhe dipun pangertosaken.